anu saben bengi nyawa Awas. Ya, Gong. Yuk. Elok tenan iki. Anu. yen memajang among karo janur ekune Mas, yuk. Yuk. gorek mas Alah ora wong isor. uang kowe bodine kaya padasan Padasan arep wudu ya. Padasan kok ngitil. Iki ngati-ati iki disender karo TV adoh. Kok apa TV adoh ya, Pak? Jember TV Supomo. Wah. Pak Supomo Rapomo. Ya Allah, aduh kok Jember ada tekan kene matur nuwun Pak Pomo. Pak Pomo. Kula keturke purung adang-adang SBA karo SFC. Nggih, Pak. Sedulur Bayu Haji kalih iki Anong Surata Fans Club. Nggih. Pak Sapi'i nggih monitor. Pak PI. Bojonegoro. Monggo Pak PI, JPI, ROPI kepareng mirsani dalu menika. Mau PI tu PI. Wis. Ayo, tutuke Mbak Suci. kembang wae weton guna Niki tak kirimke Bu Glondor. Iki mah Bu Glondor. Bu Glondor. Iya. Eh, Pak Bayu, Halo. tidak muhrim ngerangkul-ngerangkul. Itu pelecehan. Pelecehan piye wong panggunge amblek tenan kok. Lah, Iki lho. polahmu lho kaya ngono. Saya ora polah ya ora marem kok. Oh, iya. Lemunya terbatas. Nano. Ya. Pacitan sarwi Mas, yuk. Yuk. Yo aja nyolot. Aneh. Yuk. Panas. Neno. Neno. Ya. Panas setian aling-aling caping gunung Misoa. Ya. caping gunung ya layang mas ya layang mas maneman Kita kali ulon apa setia